Tapi kan ada sisi foto dulu. Sama ngaten. Apa ing wirata. He, para warga gong kang mapan ana negara Wirata. Sing pantes lan mentes jinejer dadi ratu, jumeneng dadi nalendra, mapan ana negara Wirata. Kuwi dudu si Matswapati, nanging Raden Kincaka Rupa lan Raden Rupa Kinca. Iwang Suksma mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe para kawulaku kabeh ing negara Wirata. Mugi tansah inemulan karaharjan pinayungan keslametan donya prapteng delahan. He, putraku bocah bagus, anak anong anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Seta, Seta Buminjaya. Kawula nuwun wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati Amiji ingkang putra kula pun Seta Buminjaya. Seta, tak kandhani ya Seta. Dadi pimpinan kaya bapakmu iki, dadi nalendra kaya bapakmu Matswapati iki ora enteng sesanggeman ingkang sarta pakaryane. Kudu bisa netepi tembung sabda pandhita raja ratu, tegese sipate pimpinan utawa sipate nalendra ora kena goroh kandhane pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta yekti datan kena den ilangi. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Lati lan pakartine kudu nyawiji, kuwi sipate nalendra, kuwi hambeking pimpinan. Mula Seta, mula ing ripalungguhan iki bapakmu Prabu Matswapati wis kadung ngucap saguh. Apa sing wis kawedhar, apa sing wis kaweca kudu bisa tak sembadani. Nuwun inggih Kanjeng Rama mangestakaken dawuh. Pamanmu ing kepatihan, pamanmu ing kepatihan Patih Kincaka Rupa lan Rupa Kinca bakal nganakake tontonan kang jagat durung nate mulat, donya urung nate ana. Apa wujude tontonan kuwi? Ora ana liya, ya kuwi wujude adon-adon jago manungsa. Pamanmu Patih Kincaka Rupa lan Patih Rupa Kinca wis nyiagakake Ngamaptakake jagone, jago wiring kuning saka kepatihan ora ana liya ya kuwi si pamanmu Rajamala. Dene babakan jago, babakan jago makili wong-wong negara Wirata iki bakal tak pasrahke sakwutuwe marang jeneng sira anakku bocah Sigit Seta Buminjaya. Piye Seta? Apa kira-kira apa kira-kira wis kasembadan jeneng sira Seta Buminjaya ngantukake jago minangka kekuwataning negara Wirata iki? Piye? Wis antuk jago apa durung Seta? Dadi atur-atur miturut anut sumarah mring Gusti dene sedhi mimang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara rinarepan mring pra abdi ong nun inggih Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Inggih babakan menika ingkang badhe kula andharaken dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsahpati. Awit pangestu paduka Kanjeng Rama, awit pangestu paduka ing ripalenggahan sakmangke. Ing ripalenggahan sakmangke ingkang putra kula pun Seta Buminjaya sampun angsal sawung, sampun angsal jago minangka kekuwataning negari Wirata Kanjeng Rama. Dadi tetane jeneng sira Seta wis ngentuke jago. Nuwun inggih sampun Kanjeng Rama. Jago saka ngendi Seta Buminjaya? Jago kala wau saking negari Wirata mriki piyambak Kanjeng Rama. Ingkang mapan wonten dusun Pejagalan. Atmajanipun Ki Jagal Walakas. Putranipun Ki Jagal Walakas saking dusun Pejagalan ingkang nama pun Jagal Abilawa. Kanjeng Rama. Jagal Abilawa nyuwun inggih Kanjeng Rama. Bocah saka Pejagalan putrane Ki Jagal Walakas jenenge Jagal Abilawa. Lah banjur kepriye Seta? Duh Kanjeng Rama Dewaji, punapa dipun keparengaken? Punapa dipun keparengaken Jagal Abilawa kalian ramanipun Ki Jagal Walakas marak seba wonten ngarsa paduka mapan wonten ing setinggil negari Wirata mriki duh Kanjeng Rama. Ya. Iya Seta, aku kepengin ngerti, aku kepengin sumurup kaya ngapa to jagone Ratu Wirata Prabu Matswapati. Si Jagal Walakas uga melu seba. Nuwun inggih lakar kados mekaten Kanjeng Rama. Nanging saderengipun nuwun pangapunten. Saderengipun nuwun pangapunten, gandeng Jagal Abilawa menika lare saking dusun utawi bocah saka desa. Dados kirang babakan ing reh tata krama tuwin yuda negara miwah trapsilaning basa. Pancen wiwit duk kepengker si Jagal Abilawa menika sampun boten saged basa. Ya ora dadi ngopo Seta Buminjaya nggih. Nanging sayektosipun lare menika ketingalipun saged pinercaya awit darbeni jiwa ingkang luhur, darbeni watak ingkang jujur, ngapusi ya ora gelem, diapusi nggih mboten purun Kanjeng Rama Dewaji. Mangkono Seta nuwun nggih lakar kasinggihan Kanjeng Rama. Ya yen pancen kaya mengkono, yen pancen kaya mangkono aja ninggal marang hambeke satriya tanah Jawa. Mara coba, mara coba timbalana si Jagal Abilawa kinen munggah ana pendhapa agung negara Wirata madhep marang ngarsaning Sun Prabu Matsopati mapan ana setinggil negara Wirata dina iki uga nuwun inggih amit amit madal pasilan Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsapati. Bijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Ginarabet Badaya yuwarakna nira Sari Sari Om Om Om. Ladalah ya jagat, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Anakku Seta Buminjaya wonten dawuh, wonten dawuh tinimbalan Kanjeng Rama Dewaji, Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsahpati. Apa bener iki sing kok kandhake ana mau ngarep Seta? Sing ana mburi kuwi sing jenenge bocah saka pejagalan sing bakal dadi jagone wong negara Wirata. Lho nggih. Lakar kados mekaten ingkang paduka dawuhaken Kanjeng Rama. Ingkang mapan wonten wingking menika calon jago saking negari Wirata ingkang tundhonipun ing benjang ngadepi tandang kridanipun jago saking kepatihan nuwun inggih Paman Rajamala. Inggih menika ingkang akekasih si Jagal Abilawa. Paladalah. Nyawang wujute wae aku wis marem Seta. Aku wis percaya yen bocah iki mengko bakale bisa nandingi jago saka kepatian ya kuwi pamanmu si Rajamala. Ketitik ketitik bocah iki dedeke gedhe dhuwur, godhek wok simbar jaja, pating grantong kang dadi otot bebayune. Biyuh biyuh biyuh, edan-edanan tenan. Rambute tek digondrong guri seto. Inggih Kanjeng Rama. Rambute digondrong guri. Heeh, mendah nek diblangkoni apik. Inggih. Inggih, inggih. Inggih ngestaken dawuh. Lho, lah sing ana ngarep iki punika bapakipun. Bapake, bapakipun si Jagal Abilawa. Ngosik iki sanak. Ora ateges aku angkuh nanging nembe wae weruh mula aku mitambuh sapa Kisanak kang nejeng rawuh. Kang ana sak pengarepane si Jagal Abilawa, sapa sing dadi aranmu Kisanak? Inggih. Saderengipun kula ngucapaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amit pasang kaliman tabik pisowanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang towang. Suaramu kula kademen kok. Oh iya iya iya. Jenengmu sapa? Nggih, kula ingkang mandegani mapan wonten ing dusun Pejagalan. Jenengmu? Sudi amastani nderek tepang Gladiwano, nami kula Ki Jagal Walakas. Apa pancen bener Ki Jagal Walakas kuwi bapakne si Jagal Abilawa? Nggih, niku anak kula niku dlondong kula. Oh iya. Dadi sing ning mburimu kuwi anak kula. Anakmu wis duwe gawean apa durung yen ana ing dusun Pejagalan? Dos pundi? Anakmu nek ning omah kuwi wis duwe gawean apa durung? Nggih, gaweane mboten wonten sanes kejawi namung bantu dhateng bapakipun. Oh, bantu apa ki? Nggih, bantu mbeleh kebo, bantu mbeleh sapi, nek kepepet kirik barang nggih dibeleh. Oh iya iya. Kirik, nggih tambul. Nyuwun sewu kula wau teng ngajeng sampun ngandharaken tiyang saking desa, tiyang saking dusun menika radi kirang ing ngreh tata krami miwah yuda negara. Aku wis paham kok Seta. Ya aja mbok tuturi ya. Nggih, ngestakaken dawuh. Saiki aku bakal takon karo bocah mburimu kuwi. Nggih, mang tangleti anak kula niku Jagal Abilawa. He. Ana tetembungan ora kenal ora tresna. Apa pancen bener bocah sing ana mburine iki Jagal Walakas, kowe kuwi sing jenenge Jagal Abilawa? Edan. Lagi ngereng wae wis kaya gempa bumi Seta. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Kowe takon karo aku. Ya, kowe sapa? Pancen bener jenengku Jagal Abilawa. Jagal Abilawa ki kowe? Ya, pancen bener. Oh sik, Jagal Abilawa piye? Apa pancen kowe ki ora ngerti apa piye? Aku kuwi sapa? Aku kuwi ratu ing negara Wirata sing siang pantaraning dalu ngayomi marang kowe. Amarga dusun Pejagalan kuwi masih ke bawah perintah, ya kuwi masih wewengkon ing negara Wirata. Iya. Aku kuwi Ratu Wirata, Prabu Matswapati. Aku kuwi ratumu, aku kuwi pimpinanmu. Iya. Kenang apa? Liyane do basa mlipit karo aku, kok kowe ora iso basa? Pancen wiwit biyen aku ora iso basa. Wiwit Jagal Abilawa isih cilik aku ora nate basa karo sapa wae. Yen pancen kowe ora trima arep nesu-nesuwa gelut apa piye? Le ngosik to, le ngosik. Iki ratu lho le, kok mbok jak gelut ki piye? Awake dhewe iki wong dusun, awake dhewe iki wong desa, kok ngejak gelut ratu ki ketemu pirang perkara kowe kuwi aja ngisin-ngisini bapakmu le. Kula diketrak. Sampun kula aturi to Kanjeng Rama. Lare saking dusun, lare saking desa menika mboten saged basa. Oh iya, ora dadi baya pangopo. Sing penting dedek lan piadeke kuwi wis bisa nandingi tandang kridane si Raja Mala. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Dadi bener, jenengmu Jagal Abilawa. Ya, pancen bener. Aku Jagal Abilawa. Bocah saka dusun Pejagalan. Anake Ki Jagal Walakas. Yo, yo, yo. Aku kok lagi ngerti iki. Yen jebule kawulaku, bebrayanku, bebrayan agungku kang mapan ana ing negara Wirata, aku duweni pawongan, aku duweni kawula sing gagahe kaya mangkene. Pancen bener aku ora tau metu saka ngomah. Pancen gaweanku awan bengi mbantu karo bapak Ki Jagal Walakas. Ya, tepungna ya aku Ratu Wirata Prabu Matswapati. Matswapati karepmu ra ya karepmu. Le, le. Gak pareng nakal le. Iki ratu iki pimpinane awake dhewe kok kowe ngono. Wis menengo. Iya. Wong kono sing butuh karo awake dhewe kok. Iya, heeh. Kowe anake Ki Jagal Walakas saka dusun Pejagalan. Kowe wis ngerti apa durung? Kowe wis ngerti apa durung apa to wigatine Jagal Abilawa tak timbali marak ana ngarsane panjenengan ingsun ya kuwi Ratu Wirata Prabu Matswapati. Kowe wis ngerti apa perlune, kowe wis ngerti apa wigatine apa durung? Aku wis dikandhani karo sapa? Karo anakmu Seto Buminjaya. Mose bakale aku didadekke jagone wong Wirata. Heeh. Kowe upama tak du gelut, kowe wani apa ora? Wani wae kancamu pira? Lho lho, musuhmu itu aku. Kowe aja ngisin-ngisini no, Nang, Nang. Kowe aja ngisin-ngisini. Ratu bolak-balik mbok jak kerah, ratu bolak-balik mbok jak gelut. Kowe iki ora arep mungsuh tanding karo Ratu Wirata Prabu Maswamati. Mulih lho aku. Mulya. Ora, Ding. Gak sida. Kowe ora musuh aku, ha? Musuh saka kepatihan jenenge si Raja Mala. Raja Mala. Heeh. Apa kowe saguh Jagal Bilawa? Aku saguh, saguh wae. Dasarmu apa? Wewatonmu apa kok kowe saguh dadi jagone wong Wirata? Aku ngrumangsani lair ana bumi Wirata. Aku mangan ngombe wulu wetu saka negara Wirata ana pengayomane Ratu Gustiku Prabu Matswapati ya kowe kuwi. Mula aku dadi nom-noman duweni kewajiban labuh marang negaraku. Yen to negaraku mbutuhake Jagal Abilawa, aja to mung bandaku, nyawaku bakal tak udhokake kanggo srana jejeking kekuatan negara Wirata. Walah yalah. Elok tenan kowe Jagal Abilawa. Elok tenan kowe Jagal Bilawa. Anak kula nggih ngaten niki, Runan. Pun kula didik wit cilik ngaten niki. Ngabdi dhateng negara. Anake sinten riyen to? Anak kula kok. Anake Ki Jagal Walakas. Iya, iya ki iya iya. Ora maido anakmu pancen bocah sing kendel, bocah sing pinter. Nggih, anak kula dak. Iya, iya, iya. Ketoke bocah saka desa, ketoke bocah saka dusun omongane kasar. Ning bareng dirasake tinemune jebul omongane gunemane bener pantes lan mentes. Anak kula kok niki. Anak kula nggih ngaten niki. Kula didik wit cilik pun ngaten niki kaliyan kula. Iya, iya. Aku ora usah mbok alem. Aku ora mendem pangalembono. Aku matur witing klapa sak lugune. Aku duweni prasetya yen to urip ana salah sawijining negara, aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa karo kowe, nanging pitakonane genti diwalik. Kowe dadi bocah nom-noman wis labuh apa marang negaramu. Wah, elok-elok kowe ora salah Seta, duweni jago sing kaya ngene iki. Kowe ora salah Seta. Nggih, anak kula niki, niki anak kula. Pancen anak kula nggih pintere, pun kula didik wit cilik nggih ngaten niki. Bekti kalian wong tuwa, bekti kalih ratu. Iya, iya, iya. Tah. Saiki ngene. Yen to pancen kowe gelem lan siyaga dadi jagone wong negara Wirata. Kowe arep njaluk bebungah apa Jagal Abilawa? Kowe arep njaluk Raja Brana? Kowe arep njaluk derajat kang sarta pangkat? Apa njaluk kelungguhan? Yen keperlu kowe kepengin njaluk omah sing magrong-magrong, apa njaluk bojo sing ayu, kowe mengko kabeh sing dadi pamintamu kang sarta pamutamu bakale tak sembadani, bakale tak pinangkani. Aku ora njaluk apa-apa. Bondo babar pisan ora. Yen kowe mene dhuwit nyang aku, tegese kowe nyogok karo aku. Aku ora sudi mbok sogok. Nggih, kula nggih mboten sudi disogok kula. Kowe ya ora sudi disogok mboten. Sing nyogok niku kula. Ora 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 ora. Kok sementing ngamplengane lho. Anak kok manggan mara tangan, ngaplokmu ora apa-apa, akikmu iki lho. Masa aku kok. Aku ora sudi mbok sogok. Mergo apa? Mergo sing disogok karo sing nyogok kuwi padha-padha dosane, padha-padha lupute. Mula dina sakmengko Matswapati ratu Gustiku. Mula dina sakmengko waliken sing dadi rasamu Prabu Matswapati. Ri palungguhan iki, ri palungguhan iki karep ben resik atiku anggonku mbantu marang negaraku. Jagal Abilawa anggone dadi jagone wong negara Wirata. Aku ora susah mbok wenehi bebungah apa-apa, aku moh nampa apa wae saka kowe. Yen aku njaluk bebungah karo kowe tegese atiku ora tulus, atiku ora ikhlas anggone bakal mbantu marang negaraku. Wah, elok kowe Jagal Abilawa. Anak kula ngaten iki anak kula. Mang percaya mawon kalih anak kula niki. Pun dijamin dadi jagone wong Wirata genah jos. Genah mening sekelining, genah ngerampungi gawe. Aku ya tak pamit dhisik karo bapakne iki Jagal Walakas. Wonten dawuh yen anakmu dadi jagone wong Wirata makili negara Wirata kon ngadepi jago saka kepatihan ya kuwi si Raja Mala. Apa mbok keparengake iki ikhlas lahir terus sing batin. Anak kula pun kula didik ngabekti ngabdekaken diri mring negari, labuh marang nusa lan bangsa. Kowe ikhlas lahir batin jagomu jagone wong Wirata, anakmu si Jagal Abilawa dadi jagone wong Wirata, kowe ikhlas. Nggih, kula ikhlas lahir batin anakmu dadi jagone wong Wirata, kowe ikhlas, ikhlas lahir terusing batin. Ning nyuwun sewu, kula nyuwun 50 mawon nggih tukon rokok. Piye? Kula nyuwun 50 mawon nggih tukon rokok. Kula dhuwit kula nembe telas. Yo nek nggur 50 wae tak wenehi. Lah nggih, matur nuwun, matur nuwun. Balekke ora? Ayo. Balekke ora? Anak ikhlas kok bapake ndremis. Ayo. Balekke ora? Iya, iya. Nyuwun sewu kula tiwas dipacul ndas kula. Kula balekke mawon. Iya, iya, iya. Ajar ikhlas. Nggih, ajar ikhlas. Kowe wis romanti Jagal Abilawa, aku wis romanti. Labuh marang nusa lan bangsaku, dharma bekti marang bumi kelahiranku negara Wirata. Aladya. Permara reh mengoso umya ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalapkung ori sang ganta wastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyos Hamara wayanto. Ing Seta, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Upama bocah nom-noman negara Wirata racake kaya si Jagal Abilawa, kira-kira Wirata kene racake ora padha gegeran, racake negara Wirata kene ora padha padudon. Tak ambali meneh ora usah ngalem karo Jagal Abilawa. Aku ora mendem marang pangalembono. Ya, to ya wis. Jagal Bilawa piye? Dina iki ketokno dadamu. Ketokno jiwa kasatriyanmu para gage. Majuwa ana blabar kawat janget cinencang. Njaluka pangestu karo wong tuamu Ki Jagal Warakas. Muga-muga sing dadi tandang kridamu kowe bisa ngrampungi gawe nyirnake si Raja Mala jago saka kepatihan. Ya aku njaluk pangestu marang Matswapati Ratu Gustiku. Ya pangestuku gumraja kaya banyu seduda duga duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Jagal Warakas bapakku. Ana apa Jagal Bilawa? Sadurunge aku budal ana blabar kawat janget cinencang. Aku njaluk pangestu karo Jagal Warakas bapakku. Muga-muga unggul sing dadi juritku. Ya. Muga-muga sembada ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangka unggul sing dadi yudamu anakku cah bagus Jagal Bilawa. Ya. Dongamu iringen kanggo anakmu lanang Jagal Bilawa. Heeh. Sadurunge kowe budal kowe tak wenehi cekelan, kowe tak wenehi gembolan. Apa kuwi? Iki cekelen ada ana sak. Apa kuwi? Iki sing jenenge lulang kebo landoh. Dicekel, disaki. Iya. Iki kanggo kasekten. Kanggo kasekten. Heeh. Iki ana meneh cekelen sak ana. Apa iki? Kul buntet. Iki sak ana kanggo kepanen, kowe engko bakal kendel lanang sing dadi juritmu nang. Iya. Iki ana neh. Apa kuwi? Pring petruk. Cekelen. Iki ya cekelane bapakmu biyen. Yo. Tak saki. Saki. Ana neh. Apa kuwi? Minyak bulus. Nggo apa? Nggo apa? Arep perang kok nggawa minyak bulus. Pakmu biyen pas perang karo ibumu ya nggawa minyak bulus kok. Yo, jaluk pangestu. Lanang sing dadi tandang ridamu Jagal Bilawa. Yo, jaluk pangestu. Kula pamit lumangser saking Stinggil Wirata. Yo, Ki Jagal Warakas katurake panuwun ya Ki Jagal Warakas. Menawi longgar, menawi senggang kula aturi mampir wonten dusun kula pejagalan. Yo. Yen pinuju longgar tak sempetke mampir ana dusunmu. Nggih, matur nuwun. Seta kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Mangsahpati. Iringen. Iringen botoe. Kowe kang minangka dadi botoe iringen jago Wirata si Jagal Abilawa nok-noknon dhateng sendika. Mangestokaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji Prabu Matswapati. Wis, besok ndadak ngenteni apa? Budal lononan lumaku tumuju ning blabar kawat janget cilencang. Muga-muga pepeteng kang anglimputi negara Wirata enggala bisa suwisih Seta, Seta Buminjaya. Gandanya sekar kehadung. Kembang. Wedhus ingkang mapan ana ing kepatihan. Ingkang mapan ana kepatihan risang Raden Rajamala. Raden Rajamala kalamun cinandra solahe kadya lintang panjerina. lungguh. Ya. Ya. Srumahyut Raja Mala kura rupa mangasas kadi angin pangsampal keprapal selo selo kapalasan sabtu lumayu mangungsi kaget kagut kang jaga jaga Reja manik sejatining alam kang tinuding ing jagat. Hadiku Yayi, Yayi Raja Mala. Wut ladalah. Ana dawuhmu apa, Kakang? Kakang Kincaka Rupa amiji adimu lanang haku Raja Mala. Yayi Raja Mala, piye? Dina sak mengko kowe sing tak deng-deng kaya kendang paribasane. Kakangmu aku Raden Kincaka Rupa ya patih Kincaka Rupa. Ora marem yen mung dadi patih, ora marem yen mung dadi warangka mapan ana ing negara Wirata. Raja Mala, kakangmu patih Kincaka Rupa kepengin dadi ratu, dadi wong nomor siji. Tegese dadi nalendra mapan ana ing negara Wirata. Mangmula, embuh piye caraku? Embuh piye reka dayane kakangmu patih Kincaka Rupa anggonku bakal ngreka daya ambudidaya nglengserake kawibawane Kakang Prabu Matsopati kang dina sakmengko dadi ratu mapan ana ing praja negara Wirata. Ya Kakang, ya ngestoki dawuh. Janjane, janjane tontonan adon-adon jago manungsa iki mung kanggo srana ngrebut kawibawane Kakang Prabu Matsopati. Mula sajroning adon-adon jago manungsa kang mapan ana blabar kawajang cinencang alun-alun negara Wirata, kowe kudu menang Raja Mala. Ya, aja kuwatir Kakang. Ladyanto adimu iki mung manungsa lumrah, nanging aku kena ing lara datan kena ing pati. Karepmu piye, lire piye Raja Mala? Iki mengko sak mangsa-mangsa sak mangsa-mangsa aku mati aku cemplungno ana sendang penguripan ingkang ingaranan Sendang Watari. Ora wurunga iki mengko aku bakale urip maneh nadyan to matiku sedina ping 27 paribasane. Nanging yen to aku mbok cemplungke ana sendang penguripan ingkang ingaranan Sendang Watari, aku bakal urip, bakal tuwuh maneh apa sing dadi kasekten kang sarta karosane Raja Mala Kakang. Ya, bakal tak estoke apa sing dadi kandhane Raja Mala. Mula Yayi, Yayi Patih Rupa Kinca piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa kirapke wadya bala prajurit kepatihan kon ngawat-ngawati lumadining adon-adon jago manungsa kang mapan ana ing blabar kawat janget cinencang al. Ah. Ah. Ayo tandang gawe. Hei. Ah. Hei ho ha hei ha hei. Hei ho hei ha ha hei. Awas. Awas. Hayya. Hei ha hei. Hei hei ha. Ah. Hei. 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 Ah. Hei. Rekata Dyan Bratasena Kampuh Lembang Bintulu Adi Salira ngawula tumung kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris. Hei Seta, Seta Buminjaya. Nun inggih. Wonten dawuh paman, Paman Patih Kincaka Rupa amiji kula pun Seta Buminjaya. Apa pancen bener jago wakil saka negara Wirata sing mapan ana mburimu kuwi? Lho nggih, lakar kados mekaten Kanjeng Paman. Sapa jenenge Seta? Naminipun pun Jagal Abilawa. Jagal Abilawa. Lho nggih, lakar kasinggihan Paman. Kira-kira piye Seta? Sumangga. Nderek kersanipun Paman Patih Kincaka Rupa. Rajamala. Piye Kakang? Kakang Kincaka Rupa ana dawuhmu apa? Kuwi musuhmu sing mapan ana mburi. Jenenge Jagal Bilawa, wonge gagah, wonge gedhe dhuwur. Aku ora wedi, Kakang. Tak kemah-kemahe balunge. Aja ta mung Jagal Abilawa dewa mudhun nggawa gaman bledhek, Rajamala ora bakal gigrek wuluku slombo. Dasare adimu Rajamala iki duweni kasekten kang linuwih, sekti mandraguna prawireng ayudha pilih tanding sajroning jurit, tinatah mendhat jinara menter pinaku bendal binedhil njundil. Jagal Bilawa musuh lawan Rajamala. Ora-orane kaya timun mungsuh duren, timune Jagal Bilawa durene Rajamala. Timun keceblokan duren kelakon mecotot uteke Jagal Bilawa. Rasah sumbar kowe. Kowe Rajamala musuh Jagal Abilawa ibarate kaya tomat musuh watu. Tomate Rajamala, watune Jagal Abilawa, tomat keceblokan watu mecotot sing dadi utekmu. Edan iblis, sabar sabar sik. Gajiengan kowe. Manas-manas sik kowe aja mancing-mancing Jagal Abilawa. Ora. Dina sak mengko mara gage. Gatekno Seta. Tontonan adon-adon jago manungsa iki kiblat 45 pancer wis padha nyekseni kaya ngapa to gayenge kaya ngapa to regenge kaya ngapa to ramene pamflet-pamflet wis dipasang. Ngene iki. Banjirilah. Nggih, nggih, nggih. Wujude adon-adon jago menungsa kang mapan ana ing blabar kawat janget cinencang. Alun-alun negara Wirata. Lho nggih. Mula iki yen ora ditatoi kurang gayeng. Tatoanipun menapa? 100 yuta wantun, 100 miliar wantun, 100 triliun wantun. Dipolke pisan bor manuk. Bor manuk menika maknanipun kados pundi tegesipun? Bor manuk kuwi nalikane jagone wong Wirata sapa jenenge mau? Jagal Abilawa. Lah, Jagal Abilawa yen to Jagal Abilawa iki mengko mati ana ing blabar kawajang cenencang bapakmu Matswapati kudu lunga ngadeg tanpa nggawa bondo apa wae saka negara Wirata. Nanging kasa baline yen to jagoku si Rajamala Kanjeng Kelang pandane Rajamala sing mati ora mung bumi kepatihan guluku tak udhokke kanggo Prabu Matswapati. Piye? Piye? Piye Bilawa? Iki tatoane negara, kira-kira kowe wani apa ora iki tatoane negara? Kira-kira kowe wani apa ora Jagal Bilawa? Wani ya. Kowe wani? Wani. Wani. Piye? Aja plentas-plentus to. Nggih. Wani tenan? Wani. Tak geceke ndase Rajamala. Bajingan. Sabar, sabar. Sabar.